Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam sehat. Yang kami hormati para pemirsa Bapak Haryoto, Bapak RT 03 Dedes Medan, Bapak Ibu warga ageng wonten Dedes Medan ingkang kula hormati, ugi sedherek kula paduyuban reyok Esti Kudu Budoyo Dedes ingkang kula tersani kula banggakan, lan ugi Bapak Ibu sedherek wasdaya penggemar reyok nggih ingkang sedaya kula hormati. Matur nuwun Pak Setyo ingkang sampun paring bot modal bebilih kula boten kathah matur. Kula minangka amargi pemerintah desa Kisangjang Harjo Kabupaten Kisangjang Harjo langkung Bapak Lurah derek punya derek mangayubakjo kanthi awet greget nggih warga masyarakat wonten Dedes Daleman ingkang sampun gadah krentek nggih derek ngajengaken kanthi sakmenika kalurahan Gilang Harjo tawi desa Gilang Harjo dados desa mandiri budaya. Kanten topas saestu Bapak Lurah Doyo Pamong derek mangayubagyo derek dinyah monggo nggih sareng-sareng napa ingkang dados kretek warga masyarakat wonten kukuban RT 03 Dedes kanthi nguruhi kabudayan kanthi nyadani paguyuban utawi kelompok reyok mudo budoyo ingkang kaping kalih saestu kula selaku ingkang disepakaken wonten wilayah Padukuhan Daleman ugi derek mangayubagyo derek bingah lan ugi derek nyengguyung. Monggo Bapak Ibu tokoh masyarakat langkung nggih Pak Setyo, Pak Mur, ugi Pak RT lan sedaya kemawon ingkang sampun sareng-sareng kanthi guyub rukun krentek ngedhekaken kelompok reyok Esti Mudo Budoyo menika. Kangpun engko saestu mugi kanthi wontenipun reyok paguyuban reyok nggih Esti Mudo Budoyo wonten Dedes menika mugi samangke nambahipun ngrembaka warga masyarakat kangge nguri-uri kabudayan Jawi mekinipun nggih reyok ingkang punika saestu kula ugi raos bondong dinyah wonten wilayah Padukuhan Daleman khususipun menika nggih wonten arupi werni-werni kegiatan paguyuban kangge mendukung wontenipun desa mandiri budaya yang menika wonten krawitan pedagangan lan ugi ketoprak lan sanes-sanesipun ingkang punika saestu kula minangka sesepuh wonten wilayah Padukuhan Daleman monggo kita sareng-sareng nglajengaken mekinipun ningkataken langkung nguri-uri kabudayan Jawi ingkang nggih
wonten wilayah Pedukuhan Jalemang khususipun. Wabudih namung mekaten saking kulon sepindah malih kulon dere bingah dere nyengguyung mekinipun menikon jih sampun dipun tertarakan wonten jih dinas kabudayaan wonten Kabupaten Bandul yang nyertos Pak Morulang konco-konco sampun ngupadi Bukudoyo damel nomor induk kangge paguyuban Riyok Puniko Bapilih nama mengkatan kita pungkasi Bilofik Balidaya Nasum Nambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Thank you.
Thank you.